أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Para bapak lan para sedherek-sedherek ingkang kula mulyakaken langkung rumiyin monggo kula dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kawasa kanthi ngaturaken setunggal kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wonten ing enjang menika kita sami pun paringi taufik dalah hidayah kalian Allah sehingga kita saged nindakaken saperangan dawuhipun Allah inggih menika salat subuh kanthi jamaah lan alhamdulillah kita taksih saged nerasaken inggih menika thalabul ilmi ba'da subuh menika. Kaping kalih sholawat lan salam mugi kunjuk datang junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambahipun datang para keluarganipun, para sahabat, para tabi'in, para sedaya umatipun kalebu kita ingkang rawuh wonten ing majelis taklim menika. Amin ya rabbal alamin. Para bapak lan para sedherek-sedherek monggo pepanggihan ing enjang menika kita purwakani langkung rumiyin kanthi maos ummul kitab liridhoi ta'ala al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين. Para bapak lan para sedherek-sedherek ingkang kula mulyakaken, kita badhe nglajengaken nggih menika maos kaitan al-aurat wirid-wirid nggih ingkang saged kita tindakaken. Kalau mben kita aturaken 1-2 ayat termasuk ayat ingkang nganjuraken malih diantarane nggih menika Qala Allah Ta'ala Azza wa Jalla A'udhu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulufan minal lail Innal hasanati yudhibnas sayyiat. Lan tegakno salat ana ing ujunge rahina lan ing ujunge wengi. Innal hasanati satenane pendamelan-pendamelan sae menika yudhibna bisa ngilangaken as-sayyiat nggih menika perbuatan awon. Nika wonten hadis nggih enten nika ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha nika wa khalliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ittaqillaha padha takwa marang Gusti Allah
haitsuma kunta neng diwae sliramu ana. Kita menika kapurih takwa dateng Allah di mana saja kita berada. Meneng omah napa wonten paran nggih, wonten nggih menika tempat gawean napa wonten tempat peristirahatan nggih, wonten papan pundi kemawon, wonten hati sanes fisirri wal alaniyah, ana ing tempat sepi ya kon takwa, ana ing tempat rame akeh wong ya kon takwa. Jadi enggak membedakan. Wa atbi isai'atal hasanata lan padha ikutono perbuatan Allah kuwi al hasanata dengan perbuatan baik nggih, tamhuha mongko perbuatan apik kuwi iso nglebur nggih dosane perbuatan-perbuatan Allah. Wa khaliqin nasa lan bihulukin hasanin lan berakhlako karo menungso dengan akhlak yang baik. Niki anjuran-anjuran kathah ayat-ayat nggih menika enten nggih menika kathah sangat menika, tapi kita ambil 1-2 saja. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim al-ayat. Kapurih kita menika zikir baik nggih menika wekdal kita jumeneng nggih, utawi wekdal kita lelenggahan nggih, atau wekdal kita nalikalane berbaring utawi kita leyeh-leyeh niku ya tetep kon tansah zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat napa nika Ar-Rahman ngeten asy-syamsu wal qamaru bi husban wasyajaru yasjudan, bahkan pepohonan itu pun nggih menika sujud marang Gusti Allah ning awake dhewe ora ngerti bahasane. Nah niki seperti itu. Waqala Al-Ghazali bayanu adadil awrati wa tartibiha. Iklam anna auratan nahari sab'ah. Imam Ghazali ngendikaken ngertenono sak tenane wirid-wirid ana ing dina-dina iku njiku ana 7. Nah niki ana 7 panggonan sing perlu kita tansah wiridaken. Nggih, dimulai dari pama baina tulu'i subhi ila tulu'i korsil syamsi. Nah, termasuk seperangan nggih menika mulai nggih menika napa metune subuh utawi metune fajar sampai kepada nggih menika medalipun srengenge. Nah niki lan ugi ada wirdun ada wirid wa ma baina tulu'i syamsi ila zawal nggih wirdani. Ana ing antarane nggih menika metune srengenge nganti zawale samsi nggih lingsir srengenge ya ana wiridane. Wa ma baina zawal ila waqtil asri ing antarane zawal atau lingsir srengenge nganti wektu asar ya ana wiride. Wa ma bainal asri ilal maghrib antarane asar karo maghrib ya ana wiride. Wa menika fal wirdul awalu, kalau ngaturaken nggih menika di antara wirid yang pertama ma baina tulu'i subhi ila tulu'i syamsi, di antarane nggih menika metune subuh berarti metune fajar. Metune fajar kalau ben kita aturaken nek wonten buku fikih nika terkenal mektune subuh ki apa? Metune fajar sodik. Kita menika menawi zaman semanten sangat buku-buku fikih-fikih mabadi, fikih Fathul Qorib niku dimunculaken. Jadi metune fajar sodik. Nah, berarti ada lain nggih menika fajar kadzib. Nah, artine padang ning
ngapusi bar kuwi peteng meneh. Nek kita kersa memperhatikan di malam hari, mungkin nek kutha perkotaan kita mboten patek gagasan, nek kita wonten pedesaan utawa wonten alas utawa wonten laut menika saged memperhatikan di waktu malam sekitar kurang lebih hampir jam 3 menika enten fajar kadhib. Nah, fajar kadhib niku melintang ngeten. Kayak padang ngono terus bar niku tapi ilang meneh. Nek fajar sodik menika membentang wonten timur menika menika mulai sakniki mulai setelah jam 4 menika badhe ketok, mulai ketok. Mangke pas jam 4 lebih ya 10-an seperempat menika nek sakniki badhe membentang ngeten iki padang. Iku dipun sebut fajar sodik. Bar niku mundak suwi mundak padang ngeten. Mundak padang sampai medune srengenge. Lah wekdal menika disertakan oleh Imam Al-Ghazali itu bagian wirid yang pertama. Kita sangat dianjurkan di antara hadis kalau waos nggih menika man tawaddoa summa tawajjaha ilal masjid liyusalliya fihi as-salata kana lahu bikulli khutwatin hasanah wa muhi anhu sayyi'ah wal hasanatu bi asyri amsalihha fa idza shalla summa sarafa inda tulu'i syamsi kutiba lahu bikulli sya'ratin fi jasadihi hasanah wa qalaba bi hujjatin mabrurah wa in jalasa hatta yarka'ad duha kutiba lahu bikulli rak'atin alfin hasanah wa man shalla al-itmata falahu mislu dzalika wa qalaba bil umratin mabrurah. Ini ada atas hadis saking Abu Hurairah saking juga dari Anas menika. Hadis menika. Nggih menawi kita terjemahaken teng mriki saderengipun menika dingendikan kita mau mantawat doa ya. Pertama nggih menika siapa yang berwudu nanti di waktu-waktu menjelang nggih menika medalipun fajar berwudu summa tawajjaha ilal masjid lajeng kita menika lumaku datang masjid liyusolliya niate untuk nindakaken salat fihi ing dalam masjid kana lahu mongko kanggo piyambakipun bikulli khutwatin setiap langkah hasanah dinilai kebejian. Mungkin sok enten sing taklet yo nek nggawa kendaraan pripun. Nah niki para ulama ngiyasne yo padha karo putarane rodone kendaraan. Itu dinilai hasanah. Nilai tunggalipun kebejian juga nggih menika saged melebur sayyi'ah. Tiap langkah itu bisa melebur sayyi'ah perkara awon kita nika tindak tanduk eleke kita. Wal hasanah bi asri amsalihha kesaenan wau dilipat gandakan nggih menika 10 kali. Fa idza shalla lajeng piyambakipun nek purun nindakne salat nggih mangsarafa ing datul isamsi teng mriki tentu dimulai dari salat nggih menika qabla subuh atau sering disebut dengan salat 2 rakaat salat fajar atau nek lengkape salat sunat fajar. Wonten buku fikih sunnah menika jelas teng mrika salat sunat fajar itu sama dengan salat sunnah qabla subuh. Itu di buku fikih sunnah cetha banget. Jadi walaupun enten tiang ngandakne salat sunat fajar iki sendiri ya niki enten. Nek kula cenderung nggih menika salat sunat fajar menika sami kalih salat sunat qabla subuh.
Tapi kalau sholat fajar ngeten tok niku jane sholat subuh. Sholat wusta niku wonten ayat nggih menika sholat asar. Nggih. Lajeng nindakaken sholat terus inggih menika bar menika inggih menika lelenggahan zikir nggih tawi tafakur atau membaca Al-Qur'an itu bisa kita lakukan nggih sampai ingdat tulu isyamsi sampai metune srengenge kutibalau bikulli sya'ratin fi jasadihi. Jadi piyambakipun setiap niki dipun catet saengan. Bahkan setiap rambut sing ana jasate itu dinilai kebencian. Jadi samakan nggih menika bi hujjatin mabrurah mendapatkan nggih menika pahala kaya dene haji mabrur. Fa in jalasa hatta yarka ad-duha lajeng piyambakipun tasih nerasaken sampai setelah tuluk. Oh nggih niki perlu kula aturaken nggih. Ketika tuluk menika kan ada inggih menika sering dipun sebut salat suruk niku. Niki sangat sae tapi ampun nganti pas mleteke. Nggih niki. Sebab mangke enten kaitane kita menika nek kita kombinasikan antara wekdal-wekdal yang makruh untuk sholat. Nah niki kadang-kadang enten kalau menika pas teng jam niku medal ada napa alarm mletake srengenge langsung sholat. Ini sebenarnya keliru. Nah, harus kita tunggu antawisipun sekitar 5 menit nembe sholat. Sebab pas tulu isamsi menika makruh. Nah, panjenengan saged maos wonten buku-buku fikih tentang injih menika makruh hadis shalah. Nah niki wekdal-wekdal sing dimekruhne salat menika. Nah, terus menika nindakaken suruk menika ya setelah nek teng biasane teng timer niku kan wonten nggih wonten anu niku jadwal menika. Nah niku pas meletek menika. Nah niki ampun langsung ditenggo beberapa saat dulu baru kita sholat. Nah teng mriki diterangni nggih menika diterangaken fa in jalasa terus nih hatta ya yarka ad-duha saengga piyambakipun nindakaken ruku'e duha maksud ruku' teng mriki salat nggih salat duha kutiba lahu bikulli rakaatin maka akan dinilai setiap rakaat alfi hasanah 1000 atau 1 juta ya menika kebejian nggih kados makan wa man shalla lajeng sing terus nindakaken salat falahu mislu dzalik wa qalaba bi asrati bi umratin mabrurah akan dinilai nggih menika seperti pahalanya umrah mabrurah. Nah, ini bagian saking hal yang perlu kita tindakaken. Lajeng Al-Ghazali nerasaken wonten ngriki injih menika dikatakan kali beliau ada zikir-zikir yang bisa kita baca cukup banyak. Cukup banyak di antarane wal yaqul Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam yang biasa kita baca menika sampai wa adkhilnal jannata darus salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Wa qala Rasulullah subhana rabbiyal aliyil a'la al-wahhab la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir la ilaha illallah
ahlul nikmati wal fadli was sana'il hasan la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina laudin walau karihal kafirun. Dan banyak sekali kita menika saged maos-maos wekdal inggih menika ingkang kita waos. Lajeng Imam Ghazali nerasaken ada lagi ma yambahi ayyukarrira kulla wahidin minha, dan ada yang perlu yaitu kalimat zikir yang diulang-ulang. Al-ula di sini sing diulang-ulang menika dipun sebataken bisa kita ulang-ulang ada 10 macam. Jadi bagian-bagian zikir jatosipun sampun biasa kita waca menika kapure biasa diulang-ulang. Di antarane ingkang setunggal niki la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niki kapure mengulang-ulang, diulang-ulang. Mboten disebutne jumlah piro tapi disuruh mengulang-ulang. Ini bagian zikir. Abu Ayyub menika mengulang-ulang 10 kali menika. 10 kali. Ada lagi yang mengulang-ulang 7 kali, ini macam-macam. Tapi intinya disuruh mengulang-ulang. As-saniyah yang kedua juga bisa kita ulang-ulang, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadis menika riwayatne Ibnu Majah, riwayatne Imam Malik nggih menika di antarane saking Abu Sa'id Al-Khudri. Nah, iki bagian dari wirid, maka disebut wirid karena sering diulang-ulang. Ini yang kedua. Yang ketiga saged kita ulang-ulang, kata Al-Ghazali, qauluhu subuhun qudusun rabbul malaikati warruh. Subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Ada lagi subuhun kudusun menika rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Niki nggih bagian dari zikir yang perlu diulang-ulang. Hadis saking Aisyah radhiyallahu anha. Nika nek kita terjemah nggih, benar ini subuh ini dari kata-kata sabbaha, jadi moho suci. Gusti Allah menika moho suci saking kekurangan. Jadi enggak ada kekurangannya sedikit pun. Moho suci saking bab-bab utawi perkawis-perkawis ingkang kagem nyekutokaken Gusti Allah. Jadi moho suci saking sekutu. Maha suci Allah itu saking persekutuan, baik nggih menika melalui penyembahan dumateng berhala, uwit, terus kuburan, senapa mawon menika termasuk nyembah raja lan saterusipun. Jadi maha suci. Ar-rabi yang keempat, qauluhu subhanallahil azim wa bihamdih. Subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdih. Ada yang gitu. Di sini yang diambil subhanallahil azim wa bihamdih. Maha suci Allah ingkang maha agung, wa bihamdih lan kanthi muji marang piyambakipun, yakni Allah Subhanahu wa taala. Niki bab perkawis ingkang sangat dianjurkan untuk diulang-ulang. Al-khamisah yang nomor 5, kata Ghazali, yang perlu wirid diulang-ulang nggih menika astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih
wonten hadis sanes nggih menika alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'aluhu taubah, gitu, wa as'aluhu taubah. Ini bagian wirid yang perlu untuk diulang-ulang. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Menawi kita maos Kanjeng Nabi maos menika kalau ben sampun kita aturaken nggih menika di hadis-hadis disebutkan satu hari menika Kanjeng Nabi panggenipun maos sampai 100 kali. Awake dhewe menika Kanjeng Nabi sampun dijamin enggak punya dosa, Pak. Maksum. Jadi terjaga, Kanjeng Nabi niku terjaga. Belum sampai berbuat dosa mawon sampun dielingne kalih Gusti Allah. Itu Kanjeng Nabi. Nek dijamin, mereka disebut kalian para ahli akidah, Nabi itu punya sifat maksum, terjaga. Beda dengan kita, nek kita mboten duwe. Siapa yang jaga? Cuma kita nggih janjane hati nurani kita menika sampun ngelingne. Iki janjane nggih menika Allah lan sak terusipun. Lah Kanjeng Nabi sing dijamin maksum aja membacanya sampai 100 kali. Kulla yaumin, setiap hari 100 kali. Awake dhewe sing dereng dijamin enggak ada jaminan sama sekali. Nek cara logikane kan mestine luwih kathah ngoten nggih, mestinya. Tapi awake dhewe pun apik. Biasane bar salat macane ping 3 nggih pun apik nggih. Tapi nggih nek kita ningali Kanjeng Nabi nek awake dhewe ping 3 niku nek dipingne 5 gur ping 15. Gur ping 15 menika. Nggih. Ini menika niki perkawis ingkang dianjuraken untuk diulang-ulang. Lajeng ingkang nomor 6 ingkang dianjurne di Al-Ghazali diulang-ulang nggih menika donga menika. Allahumma la mani alima a'taita wa la muti lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd menika. Ya Allah, tidak ada zat yang bisa menolak menapa mawon ingkang panjenengan paringaken lan boten enten tiyang ingkang saged maringi perkara ingkang panjenengan tolak. Nggih menika. Ingkang nomor 7 as-sabi'ah qaulu la ilaha illallah la ilaha illallahul mulkul haqqul mubin. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Lajeng ingkang nomor 9 saged diulang-ulang doa yang sering kita waos nalikalane kita kena mandharat menika termasuk pandemi menika. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Ini termasuk bagian wirid yang perlu diulang-ulang. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. At-tasi'ah sing nomor 9 termasuk donga perlu diulang-ulang bacaan sholawat. Allahumma sholli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bacaan sholawat ini perlu untuk diulang-ulang, bagian yang diulang-ulang kata Imam Al-Ghazali. Sing nomor 10 tulisan Imam Ghazali nggih menika qauluhu a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Niki ta'awud. A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Ini bisa diulang-ulang sampai monggo niki fahadi al-asrah. Ini bisa diulang-ulang sampai 10 kali. Ini bagian dzikir atau ungkapan-ungkapan yang
diprayogakake diulang-ulang nggih menika mulai dari nggih menika wekdal tulu'il fajri atau tulu'is subuh nggih ngantos nggih menika tulu'is syamsi. Bahkan ada ayat-ayat menawi menika dereng ngantos rampung, banyak ayat-ayat atau surat yang juga disebutkan di dalam akhbar, dalam hadis, di antaranya nggih menika surat Al-Amdu, surat Al-Fatihah, wa ayatul kursi, ayat kursi, wa khatimul Baqarah lan akhir surat Baqarah mulai lillahi ma fis samawati menika, atau paling tidak mulai amanar rasul menika. Ini juga ayat-ayat yang juga sangat bagus untuk diulang-ulang, jadikan wirid. Termasuk di menika akhir surat At-Taubah nika, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim wa in tawallaw, terus ila akhiril ayat. Nah, ini yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali di antara nggih menika 7 zikir utawa wekdal zikir. Sing pertama dimulai min tulu'il fajri atau tulu'is subhi sampai inggih menika tulu'is syamsi. Nggih muga-muga awake dhewe saged nindakaken senajan mboten nganti 10 menika, tapi monggo menika kita bisa-bisa utamane menawi kita sampun longgar. Mungkin nek cah nom-nom mulai jam baru subuh langsung berangkat kerja nggih menika nggih beda, tapi saged dibaca dengan di dalam perjalanan. Tapi nek teng mriki wau nggih menika kita kapurih meneng sik ning masjid. Nah, kapurih meneng sik wonten ing musala atau masjid sampai nggih menika tulu'i samsi, menawi tentu menika saged dihubungaken kalian kegiatan-kegiatan kita. Sebab kula nate mirengaken kiai-kiai ngendika tiyang ing soleh menika kok kudu terus zikir ning masjid mboten, tapi sesuai kalian napa, sesuai kalian profesine. Nek profesine supir bis zikir terus mangke ra iso ngeterne penumpang. Nah, teng riku ini termasuk sing ngendika Gusmus menika. Nah, menika ngendikan saya, jadi soleh itu ora disampaikan di situ. Nek bupati utawa camat malah mulai subuh nganti jam 10 bahkan nganti zuhur kok guru ning masjid zikir wae iki malah ra saleh. Karena pekerjaannya dia melayani umat. Jadi sesuai mungkin seperti ini sangat cocok banget kagem kita ingkang sampun purna. Nah, ini sangat cocok banget. Nah menika mbok pilih menika ingkang kula aturaken, monggo kita pungkasi kanthi maos kafaratul majlis lan hamdalah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.